Musike. Ya iki Arni Mania wis padha ngenteni. Heeh, gen sabar sik. Kendo legit sik sing tampil. Oh, ngono. Ya diaturi jumeneng ya, Nak. Ya, heeh. Diaturi jumeneng. Oh, ngono. Ah. Disupati, Mas, disupati. Nah, nganggo musik, Mas. Ya, heeh. Ya ana musike. Pamundhute temanten Putri kudu dikei musik. Oh, ya komplit ya, komplit. Ngaturi jumenenge genduk legit saka Sragen. Ah, ayo Mas Tato. Ya. Sugeng dalu nduk legit. Nggih, sugeng dalu. Ya. Pripun kabare nduk Cahayu? Alhamdulillah sehat, Pak. Heeh, saiki wis rada gedhi ya wisan. Nggih, mosok cilik mawon. Iya. Oh diopeni karo mboke ya. Gedhi. Mbiyen ketemu Bapak Kangko ki lek jek cilik ngono ya, Jan. Nggih. Jek sak entung ngono ya, Jan. Dadi Sak entung ini ku napa, Pak? jek cilik banget ngono lho. Nggih. Saiki kelas pinten sakniki, Nduk? Kelas gangsal SD. 5 SD. Nggih. Kelas 5 SD. Sekolah teng pundi, Nduk? SD Katelan Setunggal Tangen. SD Katelan apa? SD Katelan Setunggal Tangen. Oh, SD Katelan. Ya, Katelan ya. Nggih. Tangen Sragen nggih. Nggih, leres. Nek sampean sekolah sok mlebu sekolah to? Nggih. Sregep to? Nggih. Ah, neng sekolahan juara pinten? Mboten ngertos. Loh. Enek juara 1, juara 2, mboten enten rankingnya to sakniki? Enten. Enten. Lah, Tapi rapotnya mboten dijipuk. lho, kok iso ora dijupuk ki lho? Lah mboten ngertos kok, Pak. Wah, ibumu sing ra beres iki mesti. Wah. Neng sekolahe nyinden oleh, Nduk. Neng sekolahe aja nganti ditinggal ya. Nggih, Pak. Kaya Mbak Yumu, Mbak Niken iki ya ngono. Ki tanggapan bendina ora leren. Ning sekolah iki blas ora tau mlebu. Dadi ning panggah iso sekolah. Tegese nek pancen ya pas prei ya Mbak Niken ya mlebu tenan. Nek ketika ning Jakarta kudu mulih tekan sekolahan ya ora nyandak gitu. Nggih. Ning sekolah yang diutamakan mulu aku nuturi karo sampean, wong aku iki sak bapakmu ngono lho. Sekolah tetep sregep nggih. Nggih. Pelajaran sing mari mok senengi apa? Napa nggih, Pak? Enten bahasa Inggris, bahasa Indonesia, matematika, IPA, IPS. Sing mok senengi. Kabeh, Pak. Heh? Angel kabeh, Pak. Loh, angel kabeh piye? Mesti enek salah satu pelajaran sing mok senengi apa? Gak enak, Pak. Loh, piye gak enek iki. Kudu disenengi kabeh kuwi pelajaran kanggo awakmu. So nek pinter, kuwi sing ngunduh dudu mbokmu, nek sing ngunduh sampean. Nggih. Kaya Pak Kangko kuwi mbiyen nalika sekolah ya wis dalang, ya wis laris. Nggih. Ning pelajaran kuwi kabeh tak pangan, Nduk. Nggih. Bahasa Indonesia tak pangan. Nggih. Bahasa Inggris tak pangan. Nggih. IPA tak pangan. Nggih. IPS tak pangan. Nggih. Ojo meneh kok IPA IPS. IP ku dhewe tak pangan kok. Jadi sekolah ki nomor 1, nggih. Nggih. Ah, sampean nembang apa? Manut Bapak. Salim riyen, Pak. Oh, salim. Gini salim karo Bapak. Alah, ger. Oh, alah sakmene kotangan barang sing dikotangi apa ngono. Dene gak diketangi kok ketok, Pak. Iya. Iya. Nggih, nah, saya pinter, saya gede, saya cerdas, saya carcor. Dadi sindan ki ora mau nyuwara tok, Nduk. Nggih. Kudu pinter interaktif, kudu pinter omong, ya ta? Nggih, Pak. Ya, ngono sing cocok. Ya. Sampeyan nembang apa? Nembang nggih. Nggih. Masa Bawa abden. riyen nggih, Pak. Bawa riyen nggih. Oke, kudu nganggo bawa. Ya. Walah, cah wedok kok wis Asmarandono Semarangan. saged Saged. angel lho niku. Nggih, ya saya dari ajar mawon, Pak. Oke. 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 Ya. Ya. Prendene nggih. Iya, alah. Nek salah benekne nggih, Pak. Oh tak benakne. Nggih. Salah ora nek sing nyeneni sampean. Nggih. Mergo sampean jek cilik ya ayu. Kuwi lek nembang salah ora nek sing nyeneni, kabeh maklum. Nek sing tuwek-tuwek kok salah, tuwapuk cangkeme. Dadi Ya. Sepinten, Mas? Nah. Niki jenenge Mas Predi. Mas Predi.
Freddy. Heeh. Nggih. Mas Freddy sing genten niku Mas Freddy. Mas. Modele kaya baterai kan. Nggih. Ya, coba. Pak, awas Parandono. Aja turu. Jangkemnya. Sinden sing tuwek-tuwek do meneng. Ya aku gatekne suarane legit kok suwe ra ketemu kok. Sari. Kaki. Bapak-bapak, kanca-kanca tepuk tangan dulu buat Nduk Legit yang luar biasa suarane. Cek kelas 5 SD lho suarane wis kaya bledek. Nggih, pangestunipun nggih, So, Pak. nek gede cita-cita pengen dadi apa, Nduk? Pesinden, Pak. Pesinden. Yes, pokoknya seniman seniwati ngono ya, Pak. Wah, ya pokoke dadi seniwati ya. Nggih. Sing mok hobeni mok gemari sinden sapa? Niku? Oh, iya. Mbak Niken Salindri. Wis bocahe meneng, ora sugih swara, ora sugih pertingkah, ya pacare ganteng ya. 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 Nggih. Jos. Nggih. Ya, terus. Nggih. Hop sik, Nduk, tak benerke, Nduk. Nggih. Ana dewa. Dewa. Ora dewa. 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 Nah ngene lho Pak diajari Pak. Nah, tak benerke. Bapak enek karo enek wong salah. Mergo sing ngajari kok masa ora iso bedakne ing antarané dewa karo dewa. Dewa. Nek dewa ki tanpa hak, nek dewa kuwi nganggo hak. Nggih, ulang nggih Pak. Oke, yo baleni. Dewa. Dewa nganglang jagat Wah. nyangking bokor Sing ngajari nyinden sapa sampean? Kula. Heeh. Pak D kula, Pak. Pak De sapa? Pak Deko. Oh alah Pak Eko. Nggih. Pak Eko ki Pak De ki kakak kelas Pak Kangko. Nggih, Pak Deko kalih Pak D Bagong Kendang. Oh Bagong Ngendang. Nggih. Ora ibumu sing ngajari? Mboten. Oh ibumu ora iso nembang kok. Lah niku? Heeh. Lah iya, ibumu ora iso nembang, nek ngrasani ibu tangga iso weneng dhek. Lah iya to, Pak. Lah iya. Ya, ning mbokmu ki sekile nggon tari, ngono ta? Nggih. Mangga Cahayu. Isi nedongota sandang kalawan pangan Aha. Bengi iki uga dirawuhi, Nduk. Sapa? Selain pencinta budaya, juga adoh saka ing Bandung, Jawa Barat, panjenengane Eyang Putri ing mijil saka ing Bandung, Eyang Sri. Oh, ngono sing bengi iki uga rawuh mrene saka Jawa Barat, mung kepengin ketemu kelawan Genduk Niken Salindri, kepengin ketemu kelawan Mas Ardi. Oh, ngono Matur suwun nggih Bu, peparingipun kangge kula sak kanca. Oh, ngono Kowe diparingi apa? Aku diparingi jarik, kanca-kanca ya diparingi jarik asal saka Cirebon. Oh, ngono
jarik mega mendung sing dienggo kanca-kanca yoga ya mung kurang 6 Bu dadi oh ngono ya. Ya, uga dimonitor kelawan guruku. Sapa? Punyane Pak Eko Mugiono sing mapan wonten Jakarta, jane njaluk lenjer kuning ning sinden-sinden urung enek sing apang, tak semayani tanggal 22. Oh, ngono ya. Ya, Nduk, bareng Nduk, terus Nduk. Ya. Ya iku bagian nipon wong meleksa barna rima Aha. Nah. Bacutke lagu apa nok Cahayu? Apa nggih? Sing campur sari ngono gen apa ninggal katresnan apa Nggih, sing ninggal katresnan. Ninggal katresnan nggih. Nggih. Iya Mas, garap campur sari Mas. Oh, ngono ya. Maka ngatur sedaya pamirsa utamane rencane Bapak Sugianto saha Ibu Yayu uga mempelai berdua Mbak Nadia Mas Irfan. Oh, malah ngenteni ning kono wiyayine. Heeh. Engko gen Gojek karo genduk Niken Salindri. Oh, ngono ya. Ya Mas, Mas Tatok. Ya, langgam sikik. Engko lagi ndangdut. Oh, ngono ya. Ya, buka saka keyboard. Nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggalku. Yo, nang duduk. Salam buat anak-anakku wedok. Nafisa, Birgita, Rahma, Fani, dan lain-lain. Oh.